Pitana rap sirap rap
sirep rep sirep saking kersa ningsun sekam kawin kanthi nawe bina onge kang binarung kontoko somo yen nggih sinigek Sekar Data Pitana Sekar pangoneng-oneng anjantur negari pundi ingkang kinarya tata glaring carita setalu mangke anjantur praja Ngamartaya Liman Benawi pramila pagelaran ing wekdal dalu menika kana kanggo tuntunan tontonan uga tatanan so arep Data Pitana anyarasaken panegari pundi ingkang kinarya tata glaring carita pramila pagelaran kinarya regu regeng renggeping swasana kena sinudarsana so arep Data Pitana anyarasaken negara Ngamarta ingkang kinarya purwakaning kandha cinarita wah eka dasa adi purwa mindra raja kaping sasra bahwana wah ateges wadah eka sawiji dasa 10 sasra 1000 sabta 7 bahwana jagat midar mubeng senajan kathah titahing dewa kasangga ing pratiwi kabeh ing samudra laya kaumpulan ing angkasa kathah ingkang samya anggana raras nanging boten kadya ukiraning negara Ngamarta ingkang patut kangge wiwitaning kandha cinarita kalebet negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir araning wedi wukir gunung loh rawa benawi bengawan mertandakna menawa para kawula ning negara Ngamarta sami ngajengaken pembangunan dedepi bandaran agung angler sisiti pasir papan padununganing kita loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku apa kang kinarya tandha kelawan bukti menawa negara Ngamarta katon reja ugi para narakisma ingkang wonten papan padusunan sami ngudi piwudaling bumi tetaneman pinumpuk pupuk rinabuk rabuk kacondongaken aliraning tirta pamrih sampun ngantos wonten para kawula ingkang kekirangan sandang kelawan buga ugi saking iwen-iwen raja kaya bebek lembu maesa lan sak pinunggalira menawi enjing sami agrar ing Siti Pangonan Siti Pasabinan suruping Bagaskara wangsul kandange dhewe-dhewe pramila boten ngamungaken saking tanah Jawi Kiwala ingkang sami asabon glondong pengareng-areng ingkang tebih
sami tumiyung ingkang celak sami mangklung ya glondonge ya renceke ya tatale yen perlu baloke boten ginebak karana Bandawa ngayuda nanging ginebak pepoyaning kautaman bebasan dodolo beting sacuklek adolo godhong sasuwek yen ana negara Ngamarta wis katon sampe sandang pangane sinegek ananing negara Ngamarta ana pracekaning Suradanama rambataning kayu paloga ana parasmening widodari endang-endanging priyayi wadon sinten ingkang panguwasa ning negara Ngamarta werang den ucapaken jejuluk Sang Prabu Kuntadewa ya Prabu Yudhistira anggenira pinarak wonten ing Sitinggil Binaturata lemek kasur babut prang wedani Gnanda Wida jebat ing kasturi linambaran sari-sari pinalipet kencana rukmi kaya ilang kamanungsane Sang Srinaranata Pindha Sang Hyang Darma Jaga ingkang lang-lang jagat dene derma-dermaning Sang Prabu Tanwita Sarita tegese Sang Prabu remen olah kasutapan marsudira ing tata krami pramila bisa manjing ajer bisa manjing ajur bebasan yen lembut tan kena jinumput yen agal tan kena winilang dasar panjenenganipun Sang Prabu Kuntadewa panjalmaning Sang Hyang Darma Jaka ratu ingkang suci batine bagus tindak lakune tansah kinayoman marang dewane kocap kacarita sinten ingkang sampun mangayun wonten ngarsa dalem sinuwun dalange Pandhawa Sri Nalendra Bathara Kresna Sri Wijinalendra Ratu Bathara Dewa kres landhepna wening kinarya dalange Pandhawa ratu saking negara Diwarawati pengkaripun Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna Raden Brantasena Sandra gagah prakosa gomber bilawa panengahing Pandhawa ugi boten kantun panengahing Pandhawa Raden Taranggana ya Raden Harjuna Satya Mijil Plongkowati ugi sekembaran Raden Nakula ugi Raden Sadewa ingkang samya mangayu bagya wonten ing ngarsa dalem ingkang sinuwun ron-ronan datan obah samirana datan lumampah among swaraning Pradangga ingkang menganyut-anyut kocap kacarita kartan sawaning Wadyabala ugi para putra ingkang samya seba ning pasewakan Jawi ingkang ngetan nata ancak suci ingkang idul nata kandhang macan rinajekan mesi sak glugu-glugu gedene sinondenan para nayaka-nayakaning Prajakaya doyong-doyongon cara mungguing jadri sara larang jadri panggonan
Jaya lelono lir tundhening Jaya menang lelono alap-alap kaya mandratik kang wedi sinambaran alap-alap pating jepiping ngrantos dawuh pangandikane Sang Sri Naranata awit jroning cara sedalu mangke Sang Prabu Kuntadewa menggalih kawontenan wonten ing negara Ngamarta kaya tinggal jabang bayu ning pinggiring waton. Naranata tuk iremya sini waka sineba prasam tono kang samya sumewe mungging ayo sumewe mungging ayo
pesan madu lagi gurih katon manis yang sukma sun susmitaning dewa bahwana langgeng jagat dewa Bathara ya dewa ya Bathara Bathara Wisnu kinarya papatutan duh Kakang Mas katuran prembagi rawuh paduka Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna nyuwun gunging samudra pangaksami agunging pangastuti awit rawuh paduka tanpa paring kabar utawi paring cecala dumateng ingkang rayi Kuntadewa duh Kakang Mas menapa sami wilujeng rawuh paduka Koko Prabu nuwun kasinggihan dawuh Kyai Kuntadewa pambagya wilujeng ingkang sampun rumentah tinampi dening ingkang Raka Sri Nalendra Bathara Kresna amung pudya astutinipun ingkang Raka tumandha wonten ngarsa dalem sinuwun menapa sami wilujeng Kyai Samyaji Kuntadewa inggih Kakang Mas angsal pangestu paduka ingkang rayu ugi boten wonten alangan sejuga perkawis menapa angsal idi pangestunipun Koko Prabu Bathara Kresna syukur bagi beja kumayangan junggula tinungsung dewa menawi Yayi Samyaji Yayi Kuntadewa pinanggih rahayu wilujeng kejawi saking menika Kakang Mas kados sampun Trimadya Candra panjenenganipun Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna boten rawuh wonten ing negara Ngamarta. Duh, peran awit menapa Pandhawa menika tansah kayoman kalian panjenenganipun dalanging Pandhawa Kakang Mas inggih Kyai nyuwun gunging samudra pangaksami menawi ingkang Raka dangu boten nderek mangayu badya wonten ing praja Ngamarta awit kula piyambak ugi kagungan jejibahan kula piyambak nata negara dados Nalendra wonten ing praja Ndiwarawati pramila anggen kula prapta wonten ing negara Ngamarta menika sepindah kepingin ngertos adi-adi kula Pandhawa kados pundi pekabaranipun menapa sami wilujeng menapa mboten angka kalihipun kados-kados kepi kangen kalian adi-adi kula Pandhawa nun kasinggihan dawuh menawi ngaten kula aturaken nyekecakaken rawuh jengandika Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna inggih Yayi boten kirang sekeca praptanipun ingkang Raka Sri Nalendra Bathara Kresna adikku di Brontasena padha kanthi becik sowan para ing ngarsanipun Kakang Sena mangun-curing kotek wok simbar coco wang malang pupuk kang ser swaraning seno kadya gajah singa barong
Kakangku Kuntadewa. Pambagyamu kang rumentah ditampa adikmu Brantasena. Ora ana alangan swiji apa sowan kowe ning negara Ngamarta kene. Bektiku katur Kakangku Kuntadewa. Ya Sena, tak tampa bali puja pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Tak gegem rapet miwaona kasantosan kajenjeman uga karosane adikmu Brantasena. Garwa putra para pepadha kanthi becik Sena. Oleh pangestune Kunta kakangku, garwaku kekarone tansah manggih rahayu wilujeng. Syukur bagi yen kaya mengkono Sena, kepenakno anggon para sowan ana ing Ngamarta Sena. Wis kaya kurang kepenak sowan kowe ning ngarsane Kunta kakangku. Dewa jagat Sang Hyang Binathara ya jagat wasesaning dewa. Krungu swara gembleger suarane adikku Brantasena. Padha waras Yayi? Iya. Padha waras. Oleh pangestune Kresna kakangku, kepenakno sowan para ya Yayi. Wis aya kurang kepenak sowan kowe ning ngarsaning Kunta kakangku uga Jlidheng Kresna kakangku. Koko Prabu Kuntadewa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk sandhaping pepada kangmas. Tak tampa adikku di Taranggana Rejuna bali pangestuning Sun Tampanana Yayi. Kula pundi mugi ndadosaken jimat ingkang langkung paribeh Kakang Mas. Ugi ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu Bathara Kresna. Tak tampa sungkem pangabektimu bali pangestunipun Kakang Tampanana ya Yayi. Kula pundi mugi ndadosaken jimat ingkang langkung paribeh kaskecakaken rawuh jengandika Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna. Kaya wis kepenak anggonku sowan yaiku ana ing negara Ngamarta kene. Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna ngaturaken sungkem pangabekti. Koko Prabu ngaturaken sungkem pangabekti. Ya kembar, tak tampa pangabektimu bali pangestuku Tampanana ya kembar. Kula pundi mugi ndadosaken jimat. Kula pundi mugi ndadosaken jimat mugi kaskecakaken rawuh jengandika. Wis kaya-kaya ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ya. Kejawi saking menika Kakang Mas. Panjenengan rawuh wonten ing negara Ngamarta ndadosaken bungahing penggalih kula kalian Pandhawa. Peran pramila kula aturi manjing wonten ing Sanggar Pamuja Branta sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsane Gusti ingkang akarya jagat mugi pinanggih rahayu wilujeng para Pandhawa ugi para putra Pandhawa. Inggih Yayi. Menawi kula waspadaken saking obah using rasa kula, saking beninge batin kula. Anggen kula mirsani Yayi Kuntadewa ingkang marak siniwaka wonten ing Sitinggil Binaturata. Kula aturi emut dumateng ujaring para winasis ingkang surasipun kados mekaten. Nalendra menika menawi siniwaka kedah ndamel tentreming para kawula para wadyabala. Duh Yayi, nanging menawi ingkang raka maspadaken baya teja tejaning Yayi Kuntadewa ketengal peteng dedet alelimunan kaya-kaya ninggal jabang bayi ana ing pinggiring waton. Menapa Yayi?
ingkang dados darunaning penggalih dangu mboten dawuh teman dawuh ana teko arum amane ana netra cingkara bumi putara ning meti tambak ira paningal ira suku loro kaki loro sembah asta lawan karna watek loro kinarya dadi sengkalaning Rito nuwun Koko Prabu dawuh jengandika kados-kados ngertos menapa ingkang dados darunaning penggalihipun ingkang Rayi Kuntadewa. Duh, Kakang Mas. Pancen menika wonten ing papan paseban mestinipun kula boten ngrembak inggih menika batinipun ingkang Rayi Kuntadewa. Awit menapa anggen kula semedi cipta wonten ing papan semedi menika kados-kados angsal ipen angsal hidayah saking Gusti ingkang akarya jagat ingkang rayi menika ketingal wonten banjir ingkang ageng nanging sedaya adi-adi kula Pandhawa menika saged kula slametaken namung adi kula Rejuna adi kula Taranggana ingkang kula gayuk-gayuk tuna katut ilining banjir bandang Koko Prabu pramila ingkang rayi badhe nyuwun pirsa menapa werdinipun impenipun ingkang rayi kamangka ingkang rayi menika boten sare nanging kados-kados angsal wisi ing dewa. Duh, Yayi. Tiyang gesang wonten ing Madyapada menika kedah nglampahi menapa wontene. Menawi menungsane alus cobane melu alus, yen menungsane kasar cobane melu kasar. Pramila kula aturi ning batinipun Yayi Kuntadewa sumarah marang kersane Gusti kang akarya jagat. Supados tansah kinayoman kasembadan menapa ingkang dipun kersakaken Yayi Kuntadewa ugi sedaya para Pandhawa Adi Sena Adi Rejuna uga sekembaran rewang-rewang ana pun Kakang nyenyuwun marang ngarsaning dewa supaya pinanggih rahayu wilujeng ana ing praja Ngamarta kene. Dereng ngantos tetak rampung pangandikane Sang Prabu Kuntadewa kesaru gegere tamtama ing pregol lan jawi. Kanca. Ana dayuh kanca, ana tamu jajal sebakno. Ora panggreng dota saka negara Ngastina. Pendhita mijil dempok pertapan Sukalima. Jajal piyaoh. Ya bebarisan kocap kacarita sinten ingkang manjing wonten ing pegelaran praja Ngamarta Reksi Kumbayana kaya sata manggih krama lampahe yana lumiyating saliranya.
Inggih Kakang Mas. Anangger Kuntadewa. Inggih. Kula aturi pinarah ingkang sekeca. Bapa. Kocap kacarita sinten ingkang sampun manjing wonten ing pagelaran Praja Ngamarta Duta Mijil Negara Ngastina Reksi Danyang Durna ya Reksi Kumbayana Mijil Pertapan Sukalima anggene rawuh ana ing negara Ngamarta prasasat dadekna kageting para Pandhawa batinipun Prabu Kuntadewa kok kaya kejugrukan Wukir Sari kelepan segara madu kadungaren janur gunung sawane Kanjeng Rama Guru Druna ayo biar kecil ikut lor kiler lor kembang Surabaya rokok rapat ayo nyebyar ayo sabar ayo nyebyar ayo sabar terus nyebyar ayo nyebar ayo nyebyar
Jagat dewa Bathara jagat wasesaning dewa. Dereng ngantos rampung sabda pangandika kula. Kesaru gegere tamtama wonten rawuhipun Kanjeng Rama Penembahan Guru Druna. Duh. Rama Penembahan menapa sami wilujeng rawuh jengandika Rama Penembahan Danyang Druna. Pendhita karya wangsit pindha kumbang ngajab sarining maduning kelek onong susuing angin kalye kangkong ana tapaking kuntul kang yang apa pindang bulcen lole sumorante nggih pambagya wilujeng saking anak Angger Kuntadewa sampun kula tampi mboten wonten alangan sejuga perkawis menapa. Oh, rawuhipun ingkang bapa wonten ing negara Ngamarta mboten wonten alangan sejuga perkawis menapa angsal idi pangestunipun anak Angger Kuntadewa. Mboten langkung pudya astutinipun ingkang Rama Penembahan tumanduka wonten ngarsanipun anak Angger Kuntadewa. Kula pundi mugi ndadosaken jimat Kanjeng Rama Penembahan. Kanjeng Rama Penembahan ingkang putra Bathara Kresna ngaturi pambagya wilujeng. Oh, nuwun kasinggihan dawuh. Pangestunipun ingkang Rama Penembahan tumanduka wonten angganipun Anangger Bathara Kresna. Inggih, kula pundi mugi ndadosaken pangestu. Druna bapakku. Anakmu Brantasena ngaduri pambagya wilujeng padha waras. Druna bapak. Oh, anakku Werkudara bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuamu ya. Padha waras. Tekane bapakmu Druna ana ing negara Ngamarta. Pangestune tampanana ya Sena. Tak gegem rapet muga nambahi teguh rahayuning Brantasena. Ugi ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Rama Penembahan. Anakku wong bagus wong ganteng Rejuna. Tak tampa bali pangestuku tampanana. Kula pundi mugi ndadosaken jimat kula aturi nyekecakaken rawuh jengandika Kanjeng Rama Penembahan. Ya, wis kepenak anggon teka ning negara Ngamarta kene. Kejawi saking menika Kanjeng Rama Penembahan rawuh paduka kok umpami utusan badhe kula sugata menawi wonten aturipun ing Kuntadewa. Lole. Sampun mboten kirang sekeca nggih, Ger. Awit menapa? Kula menika kepingin harjane anak-anak kula. Jeris nyatane Pandhawa menika kula ingkang mulang muruk ilmu jaya kasantikan ilmu klungitan menika ingkang Rama Guru Druna. Lajeng rawuh paduka menika dipun utus Yayi Sinuwun Kuntadewa menapa wonten kersa piyambak Kanjeng Rama. Ngeten.
wanter sabdaning ya inggih menika anak kula Duryudana. Awit menapa? Dinten sakmangke putu kula Lesmana Mandrakumara menika gandrung-gandrung turut lurung kepingin mungkasi jejakanipun. Werdine kados pundi Rama Lesmana Mandrakumara menika kepingin palakrama kepingin omah-omah nggih. Awit menapa? Lesmana Mandrakumara menika senajan anake Ratu Berbanda Berbando nanging boten kagungan nasib ingkang anake ratu sing blegedhu, anake ratu sing sugih donya bondo. Boten bakal kasembadan kaleksanan. Ngarepaken Pergiwati dipun garwa kalah kali Gatotkaca. Ngersakaken Dewi Titi Sariputra angkate anak kula Bathara Kresna